Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Kali ini kita sudah sampai pada seri yang keempat dengan bahasan Tata Krama Berdoa. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim amma ba'du. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم ادعوني استجب لكم وقال تعالى وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حديث القدسي يقول الله عز وجل أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدعو باسم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. قيل يا رسول الله ما الاستعجال؟ قال يقول قد دعوت وقد دعوت فلم أرى أن يستجاب لي فيستحسر عند ذلك ويدع الدعاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها اسم ولا قطيعة رحم
إلا أعطاه الله إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يكف عنه من السوء بمثلها. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك موكل، كلما دعا لأخيه قال الملك الموكل به آمين ولك بمثل ذلك. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن في الليل ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من خيري الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك في كل ليلة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, kawula sampun ngaturaken pinten-pinten dawuh ingkang pundi dawuh kala wau ngingingi dateng adab-adabipun, ngingingi dateng syarat-syaratipun, ngingingi dateng pinten-pinten rukunipun. Doa ing dalem angsalipun kawula lan panjenengan donga dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sing dimaksud thariqah niku napa? Boten wonten malih kula lan panjenengan kepingin ngasilno ma'rifatul khassah mulya wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rukunipun thariqah utawi gampilipun kula lan panjenengan saged dipun cintai minangka kekasihipun Gusti Allah niku mboten saged hasil menawi mboten netepi sekawan perkawis. Ingkang setunggal qillatut ta'am, kedik angsalipun dahar. Ingkang nomor kalih qillatul kalam, sekedhik
angsalipun wicantenan. Ingkang nomor tiga, kilatul manam, sekedik angsalipun sare. Ingkang nomor sekawan, i'tizalul anam, gak gampang katut, gak gampang kelayu, gak gampang melok-melok urusani wong sing boten enten manfaate. Kira-kira sekawan perkawis niku berat napa mboten? Nen? Berat napa mboten? Artine berat niku napa? Kula kali sampean menawi mekaten pancen akeh mangane. Nggih napa mboten? Pancen akeh ngomongi, pancen akeh turune, nomor sekawan pancen akeh gampang melok-melok urusane wong li wong liya. Ben kepingin titik mangan tapi mboten luwe. Ngene apa mboten? Nen? Luwe. Nggih ta. Tapi sabar. Mboten kesusu mangan. Lah nggih ta. Lah ya napa sampean pilih ya. Nen? He? Nomor kali kepingin napa? Kepingin titik turu. Kenapa mboten? Mek pancen turu titik nyukupi kanggo turune 8 jam. Nah, niki durung tangine lho niki. Sik cuma nyukupi turu. Ya. Lajeng ingkang nomor napa? 3 napa? Titik ngomongi ingkang nomor sekawan gak gampang melok urusane uang. Uang niku nggih gampang semaur, gampang melok urusane uang. Gitu. Biasa niku kena penyakit gampang tersinggung. Gini apa mboten? Gitu. Mek pun gampang tersinggung pasti bakal diterusno mbuktekno murang muringe. Nggih ta? Mek wis murang muringe kebukten, ya, gak ngomong salah, gak ngomong bener. Ya. Biasane niku gak iso ngepura. Mek wis gak iso ngepura, biasae unek-unek. Mek wis unek-unek, biasae niku napa? Ndungakno elek. Mek wis ndungakno elek, nggih pun niku mulai kena penyakit dendam. Gak trimo karo senenge wong, hasile wong, suksese wong, akhire niku kena penyakit takabur, penyakit hasud. Dan sampean pilih, sing sampean pilih pundi dhisik. Mangan titik, mangan ngomong, titik ngomong, titik turu, napa mboten gampang melok urusane wong. Sampeyan pilih.
Ngen? Mesti ini dipilih ka? Ben iku kok dipilih nomor sekawan. Padahal sing telu wis beres. Nggih napa mboten? Ben. Ngeten nggih. Teng mriki kula aturi kriyen pinten-pinten dawuh. Nggih. Sing pundi dawuh-dawuh kala wau napa mraktekaken sekawan perkawis. Di alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Kula nggih sampun dongaaken mugi-mugi saged istiqomah, saged tumakninah. Nah, iki kula pikantuk ijazah niku saking panjenenganipun Hadrotu Syekh melai tahun 70. Teng mriku panjenenganipun inggih pikantuk ijazah saking para guru-gurunipun. Lajeng dateng ngersanipun Al-Imamul A'zham Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Dawuhipun panjenenganipun Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Man arada ayyadfa'a ghadabuh wa yakuna haliman falyaqra' kulla yawmin alam nashrah laka sadrak ba'da salatil asri salasan aw sab'an. وَإِذَا أَرَادَ بِالْيَسِيرِ مِنَ الطَّعَامِ وَيَكُونَ صَابِرًا عَلَى الْجُوعِ قَرَأَهَا عِنْدَ أَكْلِ الطَّعَامِ وَإِذَا أَرَادَ خَفِيفَ النَّوْمِ فَلْيَقْرَأَهَا indal ittija' salasan aw sab'an wa yaqul ba'da dhalika salasa. Pun dawuhipun nek sapa wae nggih sapa wae nggih sinten mawon mesik jeneng wong nggih tentu enten penyakit niki. Nggih. Sapa wae mek pancen kepingin sifat gampang murang muringi iku sirep. Nggih. Terus dadi uang sing welas sing asih. Gak duwe ati apa-apa. Unek-unek sing endak-endak. Hah? Maca saben sakwise salat asar ping telu utawa ping pitu. Maca surat alam nashrah laka sadrak. Ben tengriki Hadratu Syekh radhiyallahu an paring kaifiyah dateng dalem wekdal maos niku napa astanipun tanganipun sing kanan dipun salap wonten ing sak ngandhape susu kiwa nggih driji tengah
ngancri wonten ing persisipun ati. Niki loro nggih. Nggih. Niki sampean salap ngisori susu kiwa. Lajeng niki sampean tekek persis niku manah kula lan panjenengan. Pun paham ya. Dan dawuhipun malih Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, mek awakmu kepingin iso mangan titik wae tapi nyukupi kanggo kebutuhane uripmu, ngadepi keuripanmu, lan awakmu diparingi sabar, tabah, luwe. Kita kata-kata sabar niku nggih, teng mriki kula omongno. Nggih. Artine niku napa? Luwe kula kali sampean niku napa? Sik tetep diparingi kuat dening Gusti Allah, mboten disabar-sabarno mboten. Niki lho, niki kudu kok idahe sabar. Wong sabar kok direncanakno, iku dudu sabar iku ngempet. Yen apa mboten? Wal kadziminal ghaidu 'anil nas. Kula kali sampean sing akeh niku sik durung sabar, apa maneh ridho ngempet. Sangkingan yo, lak ngeten nggih ta? Napao? Kon gak ngono. Nah, niku mboten sabar niku. As-sabru innamas sabr fi sadmatil ula, dhaipun Kanjeng Nabi. Jadi omong-omongan niki dawuh sabar ing dalem ngadepi luwe niku mboten kok disabar-sabarno mboten. Pancen mboten napa-napa. Nggih ta? Dawuhipun napa? Menawi ajenge dahar niku maos surat alam nashrah laka sadrak. Nek arek pondok mangan bareng talaman atau mari manakib talaman ngenteni maca alam nashrah, insyaallah mboten uman. Nggih napa mboten? Nek insyaallah. Nggih napa mboten? Ben? Ben nggih? Ben. Lajeng ingkang nomor 3, menawi kula lan panjenengan niku kepingin sarenipun niku sekedap tapi nyekapi badhe sare niku sampean maos alam nasroh ping 3 utawi ping 7. Ya napa kira-kira? Kan cok gu ongguen. Nggih ta? Ben? Nggih ta? Mriki lho. Nggih? Ben menawi sampun mekaten, nggih. Nggih. Kula kali sampean niku kepingin tangi bengi napa mboten? Nggih. Kepi kepingin tentune niku. Nggih napa mboten? Kepi kepingin. Nggih. Lah niki Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu paring dawuh, mek wis ngono ndonga.
Allahumma rzuqni saharan fi ta'atik washbi'ni minan naumi bil yasir. Allahumma la tu'minni maqra wa la tunsini dhikra wa la taj'alni minal ghafilin. Aqumu insyaallah sa'ata kadza minal lail. Dan ya napa? Dereng. Pancen dereng dituntun kok kesusu mawon. Niki lak sik bongkar mawon. Ben niku. Nggih. Kleresan nggih kala dinten napa niku dalem bikak-bikak kitab wonten menika napa dipun kiyataken dawuhipun al-Imam al-A'zham Asy-Syafi'i radhiyallahu an kelayan setunggalipun hadis alladzi rawahu al-Imam Abu Mansur ad-Dailami fi masnadih an Sayyid ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala man qala inda manamihi hadha ad-du'a Allahumma la tu'minna maqra wa la tansana dhikra wa la tuhtik 'anna sitra wa la taj'alna minal ghafilin ba'asahu Allahu malakan fi ahabbis sa'ah ilaih fayugidha. Mek saman kali kula niku maca niki donga dhaipun Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala niku bakal ngutus malaikat. Perlune malaikat niku napa? Nangeni kula lan panjenengan wonten ing wekdal napa ingkang panjenengan kula kersakaken. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi ta'atillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillahis salihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid din wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.